pitutur luhur ora sing kitab Bima Karata kawedhar kanthi lamban Prabu Nahusa Indrawijaya kagantaraken dening Ki Ngabaya Dislistiono ilustrator Agil Wahyu Kusuma editor Firmana Siabudi kameramen Dani Rahmawati pengarah acara Ibu Tuti Artno sugeng midhangetaken tuwin mriksani Kanjeng Pura Bakang Prabata ing pitulin geger para dewa yang widodari orek bumi perkempit topan bumi mengambak-ambak dan terus kolesos kaya putus pak mawat gelap kawah tondro duka kaya tinebur-bur sus mamburat ngamboroyo awah saking kamurkaning titah kujangkara bangsaning Asura ingkang aduluk Maharaja Asurawerta Aku Asurawerta rajaning bangsa Asura jagat Poradil padha-padha turasing Resi Kasyapa aku turun Dewi Diti nanging para dewa dewe mau disembah-sembah dening para tupah para sura padha disuhun para menungsa nanging para asura bangsane raseksa buta padha seda cacat lan digedhing dening para tutang sak jagat wis pancen diwai dening Sang Asurawerta para titah aja padha manembah para dewa nanging manembah marang para asura jagat sungsang bawana balik ayo para titah manembah marang Asurawerta nyembah para dewa para titah ayo gajah wanita ngurutaken wangunan kayangan Kulaya kang diratoni dening para Indra iya iyo ayo perusahaan kabeh jenenge wangunan ning ayangan Surala la iki dampar Paparya Warna yo ayo apa wani karo Asurawerta maju para dewa leganing atiku aduh karepe duwe
Wah, iki Para Citra Gada parat ning Hatama. Wah. Ayo. Ayo. Wah. Ayo. Apa para sedulur ngarep ngayoni Asurawerta ganing atiku. Ya alah. Wah. Alah. Wah. Ketungling para Durandara. Iki jenenge Citra Sena. Ayo. Masuk. Citra Sena. Aku ra wedi. Ayo. Maju ganing atiku. Ayo. Mati. Oh. Loh. Wah, adamu kowe. Ambak rangge. Iki sing kok jaluk. Iya. Ya. Ayo maju kabeh. Aja mung siji-siji. Aja dikira Asurawerta wedi kelawan kowe. Pecah-pecah sirahku. Rat. Pengabaran Segoro Geni. Segoro Geni. Ayo tampanono pengabaran itu. Segoro Geni. Ayo. Ono Pradewa kabeh. Oh, patenono Pradewa kabeh. Ayo, maju para dewa. Maju para dewa. Waduh. Waduh. Wah. Aduh. Ora merata, ya merata Kembarana. Iki Sang Asurawarta. Prabu Asurawerta jenenge. Pentaput samaning katong Gipya ketarteng budaya kanggo ngenaki tiasing kasih. Aja petak sumbar mati-atiya Asurawerta. Sakduring langit ana langit tanding ana iki. Noteng negara Kandhawa Prasta. Iki Prabu Nahusa. Ayo maju sak alamu. Asurawerta. Maju. Maju kene. Maju kene. Nahusa Indrajaya. Para dhewe padha kalah kok malah maju. Sumuk nyawakmu ya. Sumuk nyawamu ayo. Maju. Maju Ratu Kandhawa Prasta.
Wah. Kemudian bagus dilihat. Mati. Mati. Endo parah. Endo. Kamu gue. Ayo. Geret. Halo. Sambato. Putang kamu. Putang kamu. Lut. Saben pedang suget bulumu Gus. Ayo tanding ngono kagunaning Sang Surawerta babakan ulah pedang. Ayo rumput kowe urip entas nyawamu kowe. Ayo nih pedangmu ora sah jireng muda. Delik patmu yang wedi karo aku. Ora tambah bae. Kalau iso mat. Ayo. Ya. Ayo. Loh, ditangkep. Ayo. Endole. Ora apa-apa. Ayo ndi kamarmu. Subata marang sureng prang angudani arum narado ngepalani jawata suka mulat neng palagan kayung yon yudaning sang Porora sek so yudaning Porora sek so titah ulun nggih nahusa jeneng kita wis sembada ngasurake Sang Surawerta. Awit saka iku jeneng kita tak lilani dumeneng nata ngratoni para dewing Suralaya. Jejuluk Prabu Nahusa Indrawijaya. Jeneng kita ulun lilani dadi ratuning para dewa 100 taun suwene. Nahusa Indrawijaya kala nuwun inggih kulun ngaturaken genging panuwun tanpa upami. Awit saking palimirma tuwin kecah paduka. Iya kaki.
Rahayu Niskala rahayu muga-muga widakdo Nahusa Indra Widaya ganggeng irim arum tunjung merot nganan ring delek nyoang ronging sela kepunge angalingi kayu apune anamar amongso kalalar kelit amongso kalalar kelit yun pias ayung yun memanu mrengsang prawireng prang mangkoto mangko Pandya Bathari marem dendem rasa ulun mapan ing Kayiwangan Suralaya dadi ratuning para dewa rina wengi disembah-sembah dening para dewa para manungsa rina wengi diladeni dening para widodari jeneng kita kang katon mencorong wujudmu malengkung prabamul nyurem-nyurem kene tragu tetungguling para widodari kita iku sapa Pandya Bathari kula nuwun inggih sinuwun mula menika garwanipun Bathara Indra ingkang bebisik Bathari Sati bela dalah aku gumun ing atase kayangan iki kebekan ruhara awit saka pangamuking Asura kok ratuning dewa malah ora ketok irunge kuwi ana ngendi iya kukulun waleh-waleh menapa garwa kula nggih sembahaning para dewa kukulun Bathara Indra nembe anglampahi Triratra yoga brata pukulun dangunipun 300 taun pukulun yen to mangkono Bathari Sati wonten dawuh wis dadi dawuhing Sang Hyang Jagat Dirinata lamun Prabu Nahusa iku mau wenang murba ora wenang pinurba wenang misesa ora wenang winisesa lenggah ulun ana ing Kayangan Suralaya iki mesti wae mbutuhake pepasangan wujuding prameswari ora ana widodari loro telu kang pantes sesandingan kelawan jeneng mulun kedaba jeneng kita Bathari Sati Kajiat Trisang Kapi Rangu Orinangkul Sangertnaning kawana yogi utang walangati kukulun kula menika
Widodari tur kula menika sampun mboten legan kula sampun nggadahi garwa menawi paduka kasumekaten naminipun ngrisak pager ayu gajah ngidak rapah pukulun. Bathari Sati ora pantes dening kita matur kaya mangkono. Jer saisining kayangan Suralaya iki ora ana kang bisa ngalang-alangi pangwasaning Prabu Nahusa Indrawijaya. Nggih. Kula mboten swala pukulun. Nanging kula nyuwun pundutan nyuwun bebana apa banane Sati. Monggo paduka mapak kula sarana nitih tandu ingkang pinikul dening para brahmana kaswargan. Pukulun panyuwunmu iku mau mesti kasembadan. Tanjo bolopan Omyo tumulung manung ring tata Kurawa sambah apungke kita merot tarot kapilayu wen kagung kopi pati wen kagung kopi pati ayo anggone padha mikul tandu kanca-kanca para brahmana kaswargan. Bergendong. Aku ora kuat mikul. Wis tuwa kon mikul tandu kaya ngene. Ayo. Ya serake tang dikul napa iki kersaning rabining para di. Bathara Narada lan sira para brahmana ing kaswargan. Rada cekak-ceket anggone lakumu kok lelet kaya lakuning kene. Bergendang Bathara Nahusa Indrawijaya. Aja kebacut anggonmu. Sura kelawan para brahmana kaswargan. Awi brahmana ning kaswargan kok mikul tandu kaya ngene. Apa ora mesakake ku Nahusa Indrawijaya. Dadi Bathara pasaning Bathara Jagat. Kowe lha kok meksa wae suran. Iki Bathara Wasista nyok dandaran. Prabu Nahusa. Kok dadi deksura lekasmu? Wani jenggung sirahmu tur nganggo sikilmu. Ora ontra menungsa rungokno supataku. Aja wujud menungsa, dadi naga kowe, Prabu Nahusa. Lah aja padha mlayu dadi ula. Merahino semutun yang haruno kasine terane lerene tane anggo rapuh habdaningku kilo ring kanigara
kakadar. Oh, putu punggir danan daya Arjuna. Mangkono iku mau critaning leluhurmu Prabu Nawasa Indrawijaya. Aku iki leluhurmu turun kaping 12. Jejulukku Prabu Nawasa Indrawijaya. Aku dari Bibi Putra Prabu Yayati, Prabu Dusanto sakbatute nerusake tedak luhur Kanda Prasta ing tembe nurunake Pandhawa. Amarga sira ruwat naga gung iku mau bisa ruwat bali kelawan jeneng ingsun. Yen ngono Arjuna, jeneng ingsun mung bisa marsita, muga-muga rahayu anggonmu nglakoni wana prasta. Suwene 12 taun ketambahan setahun umpetan ya Arjuna. Nuwun inggih Eyang Prabu Nawasa. Mugi-mugi netesi dawuh paduka Eyang. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang-wayang digital. Ingabe sak kanta nyuwun pamit, mugi pangganing minggu ngajeng. Nuwun.